Bajingan muda. Enek sing kejadian apa neh yo? Wis trauma iki. Jalune. Jalu. Lah iyo, tangan loro yo. Nah, cek yo. Ini lah. Proses pemakaian sepatu. Nah, nih, baru dipundel gini. Saya ngarep ya gini, no. Set. Wah, HP ini rame kuat. Mana? Kan ecul. Ayo, pokok ke dulu. Saya masih ini. Pokok pasangan pisang paling meset. Ya, muka yang perpetra. Pasangan sih. Pilihan suara gitu. Tuh. Iya, sana. Nopo pesan suara iki. Nopo pesan suara iki. Ndik kan. Ayo. Jalu nih, bro. Cek.
sikil awas sikilmu. Awas sikilmu, Pak. Yo, wes. Keduren. Wes. Kene gawe TikTok. Anune lebokno sik sikile anune bukune iku. Lulus. Di sini saya ngarep. Dia ikut. Mbak ini sabine YouTubernya asli sedang ngajari begoni, guys. Oke. Okay. Ayo. Sapi ini mencar-mencar. Ngajari kameramen ini. Iya lah. Ngeri wis deh. Variasi. Sapi. Lurus Pak, lurus nang lapangan. Iya. Tak militer dek kono bari iki sapi.
Dengar kan anjir. Malam, malam. Yo, gas. Gas. Li. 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 Yo. Anak wong dolenan gabah. Momo dijagung. Ngono iki karo oleh ngono. Balekno dhuwit iki tapi yo.